Lah rumah sammu aku kerja budal isuk mulai bengi iki dinggo apa? Kanggo sapa? Aja banter-banter, Dik. Omahe dhewe iki ning gang kene. Tangga-tangga sebelah. Engko nek padha krungu ke piye? Wes. Aku meh budal kerja. Urusan omah rusak iki. Omah rusak. Ora iso didol. Ora iso mas aku karo kowe. Ora usah awakmu ngurusi urusanku. Thank you.
Jagat, Le. Tulung resikono kamari bapak kae. Aku saya wangi mimpi ae, Pak. Ora usah. Neneng kene panas. Bapak wae si mimpi, Le. Nggih, Pak. Jane ibu kene ning ditu. Wis kat. Ndang parno ngresiki kamare bapak. Ngono ya, Le. Mas, Rene. Delok entah mas, delok entah awakmu iki. Iso gak awakmu koyo wong-wong lanang liyane? Mas, oh iya mas,
wis sugih saka awakmu. Ngerti yo, wis 2 taun awakmu ora kerja, Mas. Mumplong-ngaplong koyo goblok kae. Semenjak bapak ibu gak ono, aku Mas sing ngurusi ekonomi keluarga di awak dhewe. Kesel aku, Mas. Nemen awakmu iku, nemen, Mas. Kok pikir aku edukan kaya apa, Mas? Rana rega, nenak, Mas. Sepurane, Mas. Iki bisa di keputusanku. Oh iya, sesok sore, jaga tak apa-apa. Hak asuhe ben melu aku. Ya wis le. Ayo. Gang mlebu ae. Apa ya kudu ngene iki to, Dik? Caramu. Aku ya wis usaha. Ya wis usaha. Bingung aku rasane nek aku ra iso dadi wong sing migunani tumrape awakmu. Aku udah pengen, Pak, ninggalin Bapak, rencana aku dewean yang sama Iki, Pak. Aku udah pengen karo Ibu, pengen karo Bapak. Aku udah pengen, Pak. Tinggal di Bapak. I'll take you home. Just to